misteri, Pak, misteri. Laras. Pake biru, kula yo biru. Nadyan to teko dalan balik mulih meneh. Lah kok balik mulih meneh? Wong sirian nganggo batik kok Pak wau kok. Jenengan? Nggih. Lho batik biasanya kan nggih jagong. Lah wong iki lak temane budaya dan pariwisata. Wah iya, kita mau panjenengan Pak Ali paling dawuh. Setelah ini kalau nanti lancar Pak Dalang, kita pindah layangan Gebyar Budaya Mataraman di Ngawi dan juga di Pacitan. Keloni ngorok ngentuk ngeces. Kira kamu loh. Loh, saiki ora ono kok wadon ngono kuwi. Sekarang itu zamannya apa saja. Lek duit-duit apa wae dadi servis. Ngapa lihat aku itu? Lah rumangsa dhewe dadi genset kan tunggale traktor yo an. Tetak timbang wong lairke lu, wah jan pengalamanmu ki cetek kok lu. Loro wong wedok ki lair iki. Loro wong tetak. Lah nyapa? Wong tetak pisan wae kapok, wong lairke lho ngantek 6, ngantek 7. Oh. Nek Mas Gareng kudu eling. Apa? Wanita adalah tiang keluarga. Lah, Kuasa garwane brondong niki Mas. Oh, ora ngrembug keluarga. Iki ngrebuke dinas budaya dan luar pariwisata. biasa. Malam hari ini sing mirsani sampai jeduk ana apa? Matur sembah nuwun. Niki dicaosi genten para parian nggih penonton. Lho yo iso to? Lho. Coba. Kiai mrigi kok aku belajar kuning Kiai Bungkal Parian. Yo. Pamane pripun? Nah, piye? Ngecor beton digawe sumur. Cakep. Mugi para penonton panjang umur. Amin.
Yang pertama dan yang terutama, tepuk tangan untuk Gebyar Budaya Mataraman yang ada di Ponorogo. Kerjasama ya mak antarane Dinas Budaya Pariwisata Provinsi Jawa Timur lawan DPRD Provinsi Jawa Timur dasare direngkuh lawan Bapak Bupati ing Ponorogo. Bener kepara nyata no. Awake dhewe rambah kaping pindho sak kanca nampa amanah dalam giat Gebyar Budaya Mataraman. Iya, mula luwih dhisik aku kelawan kowe ngaturake panuwun marang pepundhenmu ingkang dadi pinantu ing pakurmatan. Sapa mas? Ya kuwi Bapak DPRD Provinsi Jawa Timur, Bapak Dr. Suli Daim, panjenengane selaku anggota Dewan Fraksi PAN ing Jawa Timur sing wis kepareng rawuh wiwit sore mau, malah kepara kepareng paring dawuh sing intisarine bebarengan nderekake para warga masyarakat ing Ponorogo, sapa meneh sing gelem nguri-uri, sapa meneh sing gelem urip-urip marang seni tradisi, mbuh reog, mbuh wayang, mbuh karawitan lan liya-liyane, yen ora kabeh para warga ing Ponorogo. Ngono kuwi ya, Pak. Kaya ngono kuwi. Ora keri uga ngaturake panuwun perwakilan saka Kepala Dinas Budpar Jawa Timur ingkang dipun wakili dening Bapak Ali Afandi SPDMT. Uga sak
krunipun saking UPT Laboratorium Pelatihan dan Pengembangan Kesenian Jawa Timur pandegane karo Mas Rio, Mas Ragil dan kawan-kawan. Ya, ugi dumateng Bapak Ibu anggota Dewan ing Kabupaten Ponorogo ana Pak Wahyudi, ana Pak Puryono, ana Pak Burhanuddin. Mboten kata lumpen dumateng Pak Camat ing Bungkal, Forkopimcam, Bapak Kepala Desa ing Bungkal, Pak Lurah asmane sapa? Lurah endi? Bungkal. Aku ora ngerti nduk, mergo ya rong taun nak nimbali karo awake dhewe. Ya aja ngono, mestine tidak kenal maka tidak sayang, mawis jagongan. Oh iya, 2 periode panjenengane Pak Sabto Priyono, leres nggih? Pak Sabto Priyono SPD. Kaya ngono kuwi. Sumrambahe kabeh para panitia lan warga masyarakat, wabil khusus sungkem bekti dumateng para kiai, ibu nyai, para alim ulama, para guru pesantren, ustad lan ugi ustadzah ing wewengkon Ponorogo. Ya, becik ing Pondok Maya, Pondok Ngabar kae Wali Songo Ponorogo. Ngono kuwi. Lan uga pondok pesantren liya-liyane sing nyatane ketika negara ini mulai porak-poranda, maka santri pesantren yang siap untuk membangunnya kembali. Kaya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi nduk. Ya mak iya. Nah, sing jenenge pagelaran wayang kulit ini juga sebagai pengembangan ruang kreasi dan jaringan orang kreatif di Jawa Timur. Budaya Mataraman adalah kebudayaan di Provinsi Jawa Timur, terutama di wilayah bagian barat dan selatan yang pada zaman dahulu berada dalam pemerintahan Kasultanan Mataram. Ya. Dan kegiatan ini sudah tepat diselenggarakan di Ponorogo karena perkembangan kebudayaan Mataram juga dipengaruhi oleh ajaran Islam karena banyaknya pondok pesantren sehingga membentuk masyarakat santri dan beriman menjunjung tata krama dan budaya luhur sebagai pedoman jati diri. Ngono ya. Oleh karena itu dengan gelarnya Gebyar Budaya Mataraman ini bertujuan untuk merawat, melestarikan dan mengembangkan serta mengenalkan budaya Mataraman kepada masyarakat terutama generasi muda agar bangga dilahirkan di tanah Jawa sejak zaman dahulu sudah mempunyai peradaban tinggi dan luhur serta kaya akan tradisi dan budaya yang luhur. Mula nduk yen kowe manut lan nindakake ajarane wong kuno simbah-simbahmu mbiyen kayata ajaran Andak Asor, Lembah Manah, Gotong Royong, aja dumeh mulat sarira hangrasawani teka selira bawa leksana lan isi akeh kata mutiara liyane yektine kabeh mau yang ditindakake bakal dadi sumber kekuatan yang luar biasa sehingga Kabupaten Ponorogo semakin hebat, Jawa Timur menjadi gerbang baru Nusantara yang tercinta. Ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Ya semoga-moga sembodo Kang Jinongko rahayu Kang tinemu Basuki Kang KSD. Aku melu marem kok Mak yen akeh para anggota dewan, para partai-partai sing kepareng tresnani karo budaya wayang. Tegese kaya Bali di era Orde Baru biyen dari kacamata seni dan budaya nyatane Bapak Soeharto biyen banget anggene ngayomi kelawan seniman saben-saben event apa wae kementerian instansi pemerintahan mesti dong gelar wayang dong gantung gong kaya jaman semono. Mula raneh ramuka lamun to negarane bisa ayom-ayem tentrem jenjem permanem malah iki pancen bakal digiatke meneh lan para-para anggota dewan, para pepundhene dhewe iki arepe nggugah ya kuwi semangate bab kebudayaan. Buktine ora mung iki wae,
besok ya bakal digelar ana ngrayun nadyanto wujude campur sari ku ya budaya ning Ngawi ya digelar lan insyaallah tanggal 14 November awake dhewe sak kanca sowan ana ing DPP Golkar Jakarta Barat ya kuwi dalam rangka ulang tahun Golkar yang ke-61 wayangan meneh ngono ya Mas kaya ngono kuwi mula beci ayo nderekake kabeh para warga masyarakat nyuwun marang Purbane Hyang Agung ndedonga marang Gusti Ingkang Maha Kuwasa mugi-mugi ingkang kawogan para pinisepuh para pejabat sumrambahe para warga masyarakat para penonton ingkang sedaya kepareng rawuh wonten ing mriki lan mirsani lumantar streaming sedaya pinaringan hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki pinaringan rejeki ingkang turah melimpah ruah kebak barokah sehat lahir batin tentrem lahir batin keselamatan donya nganti tekan akhir Allahumma hasbunallah wa ni'mal wakil Mungkar lan
Kejaba saka kuwi perlu banget tak aturake lamun to para kadang-kadang seniman pedalangan lan para masyarakat penggemar wayang nembe wae kelangan gedhen. Iya to. Maestro pedalangan sesepuhe para dalang sing biyen asring pentas ditresnani menjadi idolane Kyai Ponorogo wingi dina Kemis ya kuwi Bapak Haji Anom Surata wis piniji sowan ana ngarsane Gusti Allah. Mila kula nyuwun dumateng sedaya kemawon para lenggah, kula nyuwun keikhlasanipun donga panjurungipun mugi-mugi alusipun Ki Haji Anom Surata tinampi wonten ngarsanipun Gusti dipun apura sedaya kalpatanipun satemah tentrem mulya wonten swarganipun Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Iya Mak iya. Ya kaya ngono ya yo. Kabeh yo nglakoni kaya ngono. Intisarine ayo saiki nglipur para warga masyarakat ing Bungkal sing kepareng rawuh nderekake para kebunden iki sowan komplit kaya sing wis-wis gamelan wayang saka ngomah kanca-kanca pengrawit jangkep. Iya, warangganane ya komplit. Malah klebu anakku sing lagi sekolah ning Wali Songo ngabar iki mau tak culik. Ya, tak jak rene pamri apa men ora terputus anggone bakale nutukne amale bapake dadi seniman dalang yang beragama. Ya, ngono kuwi. Yen bapake pamane wejangan lek gur ngawur to, Nduk. Ya, ngawur. Nek anakku sak bisa-bisa ana dalile, ana dasare. Si Brahma ki sawah kuwi. Alhamdulillah iki lagi kelas 1 SMP ning ngabar wingi seleksi dari 300 santri akhirnya tersaring 50 santri dan juga tersaring lagi 9 santri dan Brahma adalah salah satunya yaitu santri yang menjadi penghafal Al-Qur'an. Luar biasa. Hafiz. Kaya ngono wis apa surat reno-reno. Lek mbok iki apale gerdu arep mangan kok no. Ha iki ya penting kok iki. Ngono kuwi ya. Iki ngaturake apa? Ana bintang tamune ya kuwi Mas Gareng Tralala karo ya kuwi Mbak Lucy Brahman. Ha iya. Mbak Lucy mula diarani Brahman pancen ya bokonge gedene semono. Luar biasa. Mula mumpung irung besar ayo penembang dhisik. Mergo yang besar suwi arep nggih kurban. Monggo Mas Gareng Tralala kula aturi pinarak wonten pepanggungan mriki. Semeneng ager aja pijer nangis. Asis dalam hati se.
Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum Mas Gareng Tralala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak Canggih, Mbak Limbuk, Pak Cahyo pun tadi. Wah, awake dhewe chemistry tenan. Chemistry. Dalang dagelan sinden pengerawit kabeh biru. Nggih. Kejaba nyengkuyung karo Partai PAN. Biru adalah doa untuk warga masyarakat ing Bungkal mriki mugi-mugi bisa rukun bebarengan bangun kota Ponorogo. Oh, nggih, wedine biru niku nggih Pak nggih. Nggih. Biswa rukun warga masyarakat Bungkal sesarengan anggenipun bangun Ponorogo. Leres nggih. Nggih, chemistry Pak, chemistry. Leres. Pak biru, kula ya biru. Nggih. Nadyan tekan dalan balik mulih meneh. Lah kok balik mulai meneh? Oh sirar nganggo batik kok Pak wau kok. Jenengan? Nggih. Lho batik biasanya nggih jagong. Lah wong niki lak temane budaya dan pariwisata. Wah iya, putar. Telepon ternyata biru, Bali mulih-mulih Pak. Kok seragam biru. Nggih. Ya tujuane kok jenengan kagungan kostum sing rupane biru. Lho napa mawon enten Pak, putih menduwe kula kok Pak. Putih nggih apa? Nggih anu, dadi lakone Gareng dadi ratu mangke nganggone putih ngoten. Wah iya, apik. Berkah. Lek pamane kostum ireng nunggu apa Pak Gareng? Ireng nika nggih dingge anu Pak. Dingge seragam kalian Pak Dalang kali kanca menyesuaikan. Oh, men ketok Oh, langsung. ireng ki ya nek wergine ora mung biru tok kok Pak. Ireng apakah wargi? Ireng kuwi warga Bungkal iri drengki ora pareng. Wah iya. Eblek wayang ki rupane abang. Abang saka tembung warga Bungkal, aku bangga karo Ponorogo. Wah iya. Ngoten lho Pak. Gunungan iki warnane enek kuninge. Apakah kuning? Kuning menika winengku ati kang wening. Dadi warga masyarakat atine wening, pikirane resik. Ijo. Ijo iki lho jodone warga masyarakat Bungkal dalange Pak Cahyo Kuntadi. Wah iya. Oren. Oren menika abang ya ora, dadi coklat ya ora, kuning ya ora. Kok sik to? Terjemahane oren ki apa? Oren menika ora tau leren. Wah iya. Ora tau leren lu nyambut gawe mergo ditresnani masyarakat. Pokoke otak-otak gathuk piye mulih nggawa dhuwit ngono ya. Iya nggih. Tekno kadung corengan kok Pak. Nggih. Niki dalam rangka gebiar budaya Mataraman Mas Gareng. Ingkang dipun tindakaken dening keluarga besar Dinas Budaya dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur kalian DPRD Provinsi Jawa Timur. Leres. Nika ingkang dipun pandegani kalian pepunden kula Bapak Dr. Suli Daim saking PAN kala wau. Wonten ingkang sampun sambutan kala wau nggih. Leres nggih. Nggih. Nderek Mangayu Bagyo lekasipun menika Disbudpar Dinas Budaya dan Pariwisata ingkang dipun sengkuyung sepenuhnya oleh DPRD Provinsi anggenipun gelar budaya wayang wonten ing Desa Bungkal, Kecamatan Bungkal, Ponorogo mriki Pak. Nggih. Mugi saged berkelanjutan. Amin. Untuk masyarakatnya. Nggih. Kenapa kok desa kene iki diwenehi tenger Bungkal? Mulai. Bungkal pancen desane jenenge niku kok Pak. Loh, Gareng yen ngendi-endi biasanya selalu menerjemahkan, menjabarkan. Upamane Ponorogo apa iki para wargane do sayur rukun. No ki nata negara supaya becik. Lah, Bungkal. Iki lho resikone nek ndereke dalang cerdas iki ngene iki lho. Sampeyan yo cerdas kok ya. Tenan iki iso koplak tenan iki nek ora iso ngikuti. Bungkal. Heeh. Niki dionceki ngoten Pak. Nggih no. Ya saiso-iso ya Pak. Nggih. Saiso-iso mergo ora persiapan kok langsung didadak ten panggung kok Pak. Iya Kak, pancen yo kudu serba cepat, tepat dan akurat. Oh, nggih. Ya saiso-iso. Bungkal miturut keperluan dalu niki. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Hurufe napa Pak? B U N G K A L. Terus B Bungkal gitu. B ne bersama-sama Dinas Budaya dan Pariwisata sing diembani utawa diestoni dening DPRD
Jawa Timur, Provinsi Jawa Timur nggelar acara wayang untuk masyarakat. Tepuk tangan, spontan yang bagus ini, pintar tenan ini. Niki mau nanya kemeringet lho Pak, niki Pak. Yang kedua menika tujuanipun Pak. Nggih. Untuk untuk siji menghibur masyarakat, ping pindhone untuk selalu inggih menika memupuk utawa nguri-uri budaya lan tradisi supaya tidak hilang. Nah, itu U. N sik dawa lho. Iya Pak, dawa Pak, dawa. Nggo mlaku ngantek ketekuk-tekuk Pak. N nilai luhur yang ada dalam pakliran wayang sebagai contoh untuk kehidupan berumah tangga dan masyarakat ana ing bungkal mriki. Luar biasa. Men saya semangat para penonton. Tepuk tangan buat Pak Gareng elok iki. Men tambah semangat. Pun mboten sak tepuk tangan pun. Lah ngopo? Wong iki yo mringis tenan kok ndak tepuk tangan. Gareng tralala itu tidak pernah membutuhkan tepuk tangan, Pak. Terus? Nggih, yang dibutuhkan gareng tralala bukan tepuk tangan tapi uluran tangan, Pak. Iya. Tak kira saweran, beda karo saweran. Beda, uluran tangan iki tegese donga, Pak. Donga, muga-muga pinaringan lancar anggere kula mikir mbungkal niki, Pak. Wah. Nggih, mau apa mau? Niku U, N. Terus G. G ya Pak ya? Nggih. Nggih, alon-alon Pak. Alon-alon, yo nganggo mikir kok Pak. Generasi milenial, generasi muda, generasi yang akan datang diharapkan akan tetap selalu cinta akan budaya dan tradisi Indonesia. Luar biasa nggih. Nggih. Ora rugi semengi 750 ngene iki. Ya nggih, aku golek jangkep 1000 kok angele. Yo, sing penting berkah barokah. Penting disyukuri ora lokak kaya kebak. Ora lokak tambah kebak, disyukuri mawon. Nggih. Nggih, pira-pira ditampa. Sing maringi ikhlas berkah kanggone sing nampa. Nggih. Ikhlas nggih? Ikhlas. 750 ikhlas. 750 ikhlas. Niki pira-pirae kula mulih ora nampa ya ikhlas. Ning raimu kok pucet ngono? Mboten pucet nyatraine gareng pun ngeten iki tegese kula mulih keng mriki lahir batin Pak ora disangoni ikhlas. Sebabe Wis lunas. wah iya. Le cemepak Wani gleling mergo wis lunas niku Pak. Terus K. Kepara nyoto. Angel tenan Pak niki. K. Kebudayaan dan pariwisata sinergi untuk bersama-sama menghibur dan memberikan edukasi terhadap masyarakatnya melalui pentas wayang kulit. Wah, elah. Ya dikompleti dengan dalang sapa bisa? Dengan dalang Kisah Yokun tadi satu-satunya dalang yang terbaik, best of the best, dalang idola. Saka tembung idola iki dalang ora larang. Iya. Ya ora apa-apa mau golek dulur kok. Nggih, waton larang-larang malah ra ketanggap malah merongos ning omah. Betul, Pak. Betul. Kula jenengan karo kanca-kanca iki sing penting lek iso metu kok omah ngoten, Pak. Iya. Ten omah yo bunek kok, Pak. Lah iya. A. Mbok kula dewangi to, Pak. Yo ora, kok tugase dhewe-dhewe. Oh iya. Aku sewengi lho bakal mikire. Akan menjadi barometer tolok ukur di Provinsi Jawa Timur untuk provinsi-provinsi yang lain, budaya dan pariwisata sing selalu ngrembaka. Tepuk tangan untuk Jawa Timur. Iya. Sing ngongkon tepuk tangan karo mikir lho teh bar iki apa Mas. Nggih. Iki mau apa? Niki A. Terus kari dhewe. L. Larso melu ra Larso. Ora melu. Lagi umroh ayo. Layak untuk diteruskan, layak untuk dilanjutkan acara seperti ini karena banyak manfaat yang positifnya untuk masyarakat, manfaat yang positifnya untuk Jawa Timur. Wah, nggih. Tepuk tangan. Iya. Nggih Mas Jajak. Nggih. Menika jajak mriki jijik.
Niku lho, semunipun pepunden kula menika ingkang winantu pakurmatan Pak Ali Afandi menika saking perwakilan Kadis Burpar Jawa Timur. Rena penggali mergo jenengan sampun saged menjabarkan tentang bungkal niki wau. Nggih niki miturut kepentingan dalu niki. Wau nggih paring dawuh panjenenganipun Pak Ali menika. Insyaallah mangke teng Ngawi nggih badhe wayangan. Lah nggih bareng terjemahne ngeten niku kula kelingan wingi teng Blitar nggih Pak nggih. Kan terjemahke desa Blitar rampung cek ngoten niku langsung pimpinane munggah panggung nyawer 500 teng Blitar wingi nggih Pak nggih. Sik arahmu ki arepe golek saweran apa piye? Mboten teng Blitar niki lak nggih terjemahke ngoten. Yo Blitar karo kene beda. Lho lah nggih kula kanut kelingan lak entuk to Pak kelingan ki lak ya itu. Carane piyayi maringi rejeki marang seniman, ora kok langsung meneh dhuwit ngono ki ora. Ning sapa ngerti ya toh. Mau panjenengane Pak Ali paring dawuh. Setelah ini kalau nanti lancar Pak Dalang, kita pindah wayangan Gebyar Budaya Mataraman di Ngawi dan juga di Pacitan. Ngono kuwi. Wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan gareng. Ora apa-apa. Niku sasine napa kira-kira? Kira-kira mangke ya Desember atau Januari. Desember gede-gedene sumber, Januari hujan sehari-hari. Terus wayangan ora nek garenge udan. Sik, ndek iki ning Blitar aku ngejak kowe kok udan deres yo an. Anu lali jopone, Pak. Jopone. Mboten wis pokoke tetep klasik ndak masalah, sing penting lancar, wayang tetep ngrembaka. Nggih. Ini yo komplite tetep ngangge bareng kok, tetep bareng. Kula ora dijaki tetep nusul, Pak. Wani ngeyele kok, Pak. Nggih. Kula golekne kanca. Ha iki. Niki Waranggono domestik saking Ponorogo sing ibarate digodhog wis ora iso empuk. Wis alot banget ya, Pak. Nggih, ngoten niku. Mbak Lucy Brahman. Coba kaya apa? Men jumeneng. Ya. No ne no no nanin nanin ne nanan nanin nanin. Pun tepang Mbak Lucy kali Mas Gareng Terawala. Waleh. Tek ora kepenak tek waleh. Biasane cerdas kaya ngoten rejekake bungkal. Niki pas ketemu jenengan. Terus Biasane rabi to karo murid. nggih. Kowe karo aku waleh, aku karo kowe saya nek tenan. Awan Lucy, sore Lucy, wengi Lucy, wis nek tenan Pak. Kula niku nek entuk wong model kaya ngene iki tenan Pak, wis ora beda Pak. Ora beda pripun? Sing nang omah ya padha iki mekroke Pak pun. Piyayi Putri yen lemu iki tandane tentrem atine mergo diayomi karo sing kakung. Ngurung karuan dablek ya iso kok ngono kuwi kok. Ning wong wadon nyun sewu lho Pak Dalang. Monggo Mbak Lucy. Wong lanang iki kudu bersyukur duwe garwa lemu tur gedhi. Mergo wong lemu kuwi siap-siap gak. Arep kok mbok tinggal sampe ra tau ning omah to. Gendeng bocor sapa sembenake ra bojomu. Ya ta? Bojomu ra mbok ingoni 2 minggu kowe sampean ra duwe dhuwit ya panggah lemu. Oh bojo ngenyek bojo lemu bojomu gedine sak cakro sing colong wong kok. Aku yang gumun nang Mas Nur. Masa to? Ngoten niku kula tangleti tanpa berduka. Riyen niku suami tenan niki paling setia. Jadi laki-laki yang sangat tanggung jawab duit bayarannya 10 juta Dik, 20 juta. Kabeh sing nampa telepon bojone. Wah, 20 niki. Sing garwane riyen niku. Gedhe. Heeh, mari ngono keri dhewe kan kok tolo tanggapan nek dhewe aku ngono. Terus tak tekoni, Dik, lah bojomu ning ndi? Tak sedekahne aku ngono. Lah sedekahne duwene kancane dhewe. Enggak. Kene cah los kok. Sedekah kok mung duit ki apa? Damen no. Bojo jaluk kanca. Wehke. Sik ta. Kowe ora ngerti sing jenenge jiwa satriya Mas Gareng. Wong lanange bakal muntap kanemsan yen siji dijarak bojone, loro dijarak anake. Wah, nek aku ora muntap malah enteng sanggane kok, Pak. Ora anti bojo, ora masalah. Terus lek pengen piye? Tuku.
umpama pengen mangan itu tuku ning warung. Oh, mergo ning omah rene sing masak ya. Masake, ngoten lho Pak maksudnya. Tapi alhamdulillah tiang sabar mungkin awak mekrok kaya ngono. Wah, iso benakne gendeng. Ya kabeh ki nek plus minus e to Lus. Nggih to Pak. Terus Ha nek apike nek nggon benakne gendeng, tapi cilokane wong lanang nek duwe bojo lemu ngene iki tenan. Wah, bojo lemu nek dikeloni kaya ngeloni traktor, Pak. oh ya ora ya carane malah penak ya bojo lemu rasa golek selimut kaya Lah ora golek semut piye ora diambung angop, keloni ngorok ngentut ngeces. kira kamu lho saiki ora enak kok wadon ngono kuwi sekarang tuh zamannya apa saja lek duwe duit apa wae dadi servis ngapa lihat aku itu lah rumangsa dhewe dadi jensete kan tunggale traktor ya an. ojo kaya ngono Tegese dhek iki menghina emansipasi wanita. lah leres kamu itu termasuk menghina emansipasi wanita sekarang itu persamaan gender tegese wong lanang kuwi juga wong wadon juga bisa sepadan dengan perempuan contohnya pemimpin negara kita dulu pernah menjabat sebagai mantan presiden Republik Indonesia yo putri terus Bu apa kuwi gubernur Jawa Timur yo putri Bu Khofifah Tegese iki emansipasi wanita, kesetaraan gender lah dadi pakaryan sing kulinane ditindakne Kyai Kakung wong putri yo bisa ora karuan kabeh. contohnya Bong supit kae ora enek bong supit wedok umpama enek lho aku tetakan meneh kok. wong supit iki sunat nih Heeh. Enek wis tau ngerti kowe bong supit wedok. sing sunat ngono ya Oh, mesti aku karo Pak Yoyo antri esuk dhewe no teko nang. Nggih. Ning Kyai Putri niku rekoso lho Mas Garek kok mboten kok bilani Mbak Lucy mboten. Rasane napa? Kula kali panjenengan dilahirkan dari rahim seorang ibu. Terus Gimbal bayi 9 sasi 10 dina. Rekoso banget. Terus yen lahiran niku yen ora pepak sambung tuwe iso gondol nyawa. Mergo kaprahe ning agama diarani perang cakil ngoten niku. sabil, Pak. Oh sabil. Perang sabil senek cakil, Pak. Iya, sabil. urung lek putrane ora metu-metu yo dijahit ora mau dijahit yo bras kuwi yo tok nyawa ngono lho wong lanang apa paling wong lanang kudu disupit pisan tok wis selawase kok Lho justru malah lara iki lara wong letet-tetak timbang wong lairke Lus. Wah jan pengalamanmu ki cetek kok Lus. lara wong wedok ki lair nih Lara wong tetak. lah nyapa Wong tetak pisan wae kapok wong lairke lho ngantek 6, ngantek 7. Oh. Nek Mas Garek kudu eling. Apa? Wanita adalah tiang keluarga. lah Wanita adalah Tiang keluarga. lah kula ki tiang jaler, Pak. Yo apa? Wong lanang ki tiang jaler. Nggih, pancen ya ngono ning najan kaya ngapa lan kepiye pinter kaya pokoke lek kata-kata. Kata-kata Dibalik dibalik suami yang hebat pasti ada istri yang setia. lah Nah, ngono kuwi. Kula kita iso kaya ngeten iki. Niku mergo dongane bojo kula Bu Kesi. seorang istri selalu mensupport sing kakung makanya menjadi seorang laki-laki yang hebat dia langkondang bojomu yang ngono Rak. Di mana suksesnya seorang laki-laki? Ya. Karena ada wanita yang hebat yang setia. yang setia Gini aku suksesnya bojoku ra setia. lainnya kok Ya kuwi mau. oh Ora apa-apa, tapi- tidak semua pepatah itu benar, Pak. Oh iya. Oke. tapi kan sekarang harus diganti yang luar biasa garwane brondong niki Mas Oh, ora ngrembug keluarga iki ngrebuke dinas oh budaya iya dan luar pariwisata. biasa malam hari ini sing mirsani sampai jeduk ono apa matur sembah nuwun niki dicaosi genten para parian nggih penonton Mas Lho iso to? Loh. Ya, coba-coba. Kiai mriki kok Itu, aku Mbak. belajar kuning Kiai Bungkal Iya, parian, parian. Yo yo. Pamane pripun? Nggih. Nah, piye? Ngecor beton digawe sumur. Cakep. Mugi para penonton panjang umur. Amin. Terus ngemut wesi. Mbok ngemut liyane. Ya parian ki sing bener apa-apa, sing penting nyambung. Iya, iya. Dilat wesi nakno. Mau wis dimut kok terus dibilat iki lho. Lah ora bener meneh. Ora positif ya. Ngemut-ngemut bilat. Ngemut wesi. Terus Ngemut wesi. Iya ya, kita. Karo mikir kaya ngemut wesi. nganti Iya.
Aku iso iki jane. Ngemot wesi. Setengah mati. Setengah mati. Mugi Pak Suli kathah rezeki. Kok Bapak Suli? Arep klone kok dadak ngemut wesi Lah, ya. tes beneran ngantuk lho. Oh iya. Sampeyan saiki kagem Pak Warga masyarakat Ya, Bungkal. warga masyarakat Bungkal. Tuku ungkal campuri es. Warga Bungkal kabeh pinaringan sukses. Sik ora masuk akal, ungkal iso karo es iki lho. Tuku ungkal mampir tuku es lho, Pak. Oh, alah mampir. Sisan ngono lho, Pak, sisan ngono, Pak. Iya. Apa ora beneran? Tuku bantal karo ngombe es, ngono ya gak apa-apa. Ya ngono, senengane kok. Neh, apa neh? Lho, mulai ta kula ta. Sikat. Tuku ungkal dinggo ngasah arit. Warga Bungkal kabeh sugih dhuwit. Amin. Kari dhewe eneng iki sing urung kelewatan pokoke. Apa? Tuku uyah digawa mrene. Pak Lurah kapan wayangane? Pak Lurah niku guru api-api Oh, piyayine sae sanget Mbah Manak nggih. Sukses selalu. Yo engko bar iki terus bersih desa mapane ana kantor desa Bungkal kene. Didongake wong kabeh sugih rezeki kok wayangan wis dadi niate Bungkal dijadikan tempat untuk pagelaran wayang oleh Dinas Budaya dan Pariwisata. Betul. Ora mung wong iki nek kok bakale berkelanjutan. Amin ya. Amin. Dengan jalan kisah Yokun tadi. Bintang tamu Gareng. Lungsul. Nggih, niki dawuh napa rumiyin? Mbak Rumiyin, Mbak Lucy. Nggih, Mbak Rumiyin, nggih. Kula nyuwun menika caping gunung langkung rumiyin ingkang dipun kersakaken kalian para sutresna budaya mliginipun ingkang kala wau sampun kepareng leladi dumateng kula sak kanca para perwakilan panitia juru ladi lan sanes-sanesipun supaya enget kalian jaman perjuangan ngersakaken caping gunung dijenglengke sing nembang Mbak Lucy sing jengleng Pak Digareng. Oke. Ngono ta? Saben bengi Nek dhisik iya lho, nek saiki wis 3 sasi pisan kok, Lus.